ngendi-ngendi? Wong ya wis mandeg ngono lho. Aku tak titip pusaka ku luwih dhisik. Samengku bakal tak cukok ya.
Ngapa tak gam? Mau lah aku dulu kau ribut sang si cipie. Eh, boleh. Orang. Petro. Nen. Eh, juragan lawas dole. Kangen aku. Ayo. Coba yang mangkono lo Petro. Pripun. Wes monggo kati pelayu kau bae. Niki gih lunggu. Ya wes menang. Menang. Jenengan. Ya wis menang. Nggih. Yen ora menang tak plintek lho kowe. Napa beto? Niku gendewa. Ya tak menang. Ah. Kok sajak merengut niku enten napa? Pak takono to, Pak? Kakang Semar. Eh, kula ndara denayu. Nggih niki momongan kula Ndara Ayu. Ah. Kula tepangke nggih, Den. Ya ya, Mas Semar. Niki niku ugi ingkang ngrenggani wonten kasatriyan Madukara, ngoten. Juragan Wedok. Juragan Wedok ta, Pak? Sesile sapa, Semar? Ah, iki asmane iki Bebek Woro Sri Kandi. Kok bebek to, Ren? Lah ngono kan. Pun bebek ngono kae. Eh, bibek. Oh, bibek to. Endoro Srigala. Kok Srigala? Aja marahi aku, Darting to, Kakak. Ndara Sri Kandi. Ah, Sri Kandi. Menika bibi. Iki garwanipun Kang Rama. Dadi iki mergane dereng kagungan putra Sri Kandi. Sing nggih ibu menika. Oh ya ora iso duwe putra kok, Go. Diomongke to, Pak. Duh Kanjeng Ibu. Kok dhisik mengko dhisik. Priambut ngaturaken sungkem pabekti mugi konjuk wonten ngarsa paduka. Mang tampi, Den. Sampai dibektine ingkang putra niki. Nah. Iki kepiye to, Kakang? Eh, lara-larae juragan Kakung Ndara Janaka niku rabi melih ngoten. Layak to layak. Bocah bagus iki kok ya kaya Pangeran Arjuna ngono to, Kakak. Ah nggih. Ah napa panjenengan menika mboten mangertos adat lupianipun Keng Raka.
endi ana pendeta sekti digurone ana putri ayu kapak keto le diselingkuhi diseliri ngaten lah niki nggih mijil saking turasing Ndara Permati Ndara Arjuna ngaten rasah klewo-klewo nesu lah ya wong kono ra iso kowe kok iso jaya mangsani ya Gong ya mangler mangkendel riyen wong ya niku adat lupiane ngangoten niku lah ya ora salah ya Ndara Janaka pancen kahanane kaya mangkene kok Kakang Semar pripun to Den apa nggone pirantine ngono buntet ngono apa ya kok buntet to ampun duka sampeyan niku kudune seneng lho entuk anak anyar ngeten kok adate iki sok entuk bojo anyar. Nah. Anak anyar lagi iki atho le. Iya. Napa mboten? Iya. Kakang. Jenenge ngedikane kedae ngeten. Ndara. Arjuna ki apa arep buka peternakan to, Kakang? Wis, nggih mboten to. Kaya pendeta tumiyono ki lho, Kakang. Kok terus kaya pendeta. Apa to, Le? Ndara. Gimana lho? Ndara sing kene iki kudune nek entuk putra sing anyar ngene iki kudune terus ngendikane ra ngono kuwi. Lah piye? Wong kongele kok dibanding-bandingke. Aja nambah-nambahi kaya mangkono to, Bagong. Ibu Sri Kandi iki kok galak banget. Pancen ngaten iki lagak lagu lagi. Niku dereng nek pun putra mun nek wis manak kira-kira ya ngluwi. Pun mang bekteni mengke ditampi pun. Ya ya wis tak tampa priya boto. Lah ngaten langkung prayoga. Ya priya boto. Nune iki sanget angin. Kula ngundi Kanjeng Ibu. Ah. Ananging ngene priya boto. Kakang Semar ngono ya Kakang. Hei, nggih. Ya kula nggih melu seni. Wis dina iki kayonan Ngamarta kuwi ono rubeda lho Kakang. Wonten rubeda niku napa? Ora liya ya pusaka jamus Kalimasa Dongki Morjo. Jamus Kalimasa Dong. Kale biasa wae to pak-pak ngegeti wong. Bapak wis tuwek kagetan. Enten napa? Jamus Kalimasa Dong. Jamus Kalimasa Dong kuwi didusta Kakang Semar. Ila. Jamus Kalimasa Dong didusta. Ayo Munia, Munia. Didusta klawan. Aku tak pindah kene teh. Sing manutya Kang Wawangi Dewi Mustaka Weni saka Brajaima Imantaka Kakang. Oh, ngaten. Nggih. Pun genah malinge niku, nggih. Kula kang saka kuwi priya bodo. Nggih kados pundi Kanjeng Ibu. Aku pribadi kang bakal dereke nanggung. Iya. Nah. Nanggung jeneng sira ana ing ngarsane Penyirang Arjuna. Kalamu jeneng sira bisa mbayangi jamus kali masa do bali ana praja ngamartu. Parah, parah. Sampai parah. Bos, wong melu, wong ayo. Budal rene. Budal dina saiki. Jamus Kalimasada. Ya iki lho Kakang, diwaspadakake. Ayo kok maling. Kok ya ngendika kaya mangkono lho Kakang kuwi. Wis dibantu kok malah ngendikane kaya mangkono. Ya sing gedhe pangapuramu. Nyata aturake marang Kakang. Tak jaluk Jamus Kalimasada. Iki tak tompo. Jamus Kalimasada. Ya. Pustaka Wene Ayu. Iya, samengko matukum.
Sedane sawargi Kanjeng Rama mesti bisa kasembadan, Kakang. Yen kowe mangkono, Kakang jaluk pamit. Ya. Bakal tumuju ana ing kraja Imoy Manuk. Kang bolot tumingal abang bosam nyong dali lera tatit leting koto dahiwang manguncang niti. Kok sajak bingung Kakang Patih ana apa? Tuan Putri. Ya. Paduka menika dipun penging kalian ke ngeroko suruh Prabu Bumiloko ampun ten pundi-pundi ora bisa mustaka weni ora bisa dipenging kosek ta jeneng sira kuwi kudune tutwuri kelawan Kakang Prabu Bumiloko kok malah keri ana kene iki kepiye to engko yen ditukani kok yen ra digaji kepiye sekedap sekedap kula kalian wadya bola menika ndepani beparisan Sunan Prabu niku wonten ning pingking. Sekawit lah, hei. Ninggal. Semangat mri. Oh, rajar. Kakang kados pundi lah, sampun bungah to. Jamus kali masada sampun kula pasrahaken Kakang Prabu lho. Iki piye to, Ki? Kowe kuwi tak kon mapan ana ing prodo lah kok mapan ning kene iki piye? Kula sampun matur to, Kakang, badhe sabiyantu Kakang. Lah sekawit Kakang Prabu sampun nampi jamus kali masada. Aku nampa jamu sekali masada. Iya, Kakang. Lah kok iso mentas wae kakangmu. Perang tanding karo Werkudara didak-idak lho. Aja ae-ae. Sekawit aku dhewe, Kang, ngulungake marang Kakang Prabu lho jamu sekali masada kuwi. Yen ta kaya mangkono, ana surya kembar bakal. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Hos. Sukses. Kok santok gawe jeneng sira? Sampun menika kula sampun kasempatan. Terang madukara. Tolong marang muni bungger. Kari syukuran iki kok. Ayo direwangi malih bareng. Iya kendhali kok wis nganti. Bagus, ora siki jeneng sira nggih priyambodo. Wis si aku anak. Genah iki. Nang ngopo nggih priyambodo? Pripun? Apa to kae Kakang Semar? Apa tareng? Enten apa to? Endi? Endi tareng? Apa to? Ora enek apa-apa. Hei. Kuwi lho. Sopo iki? Wes maling, kemalingan, dimaling genti. Oh. Lho. Kuwi. Sik tak mau ndoro sini kandi ta? Oh. Wis. Mau ki jables ndoro sini kandi ngono kok. Sak pinter-pintere wong lanang ngapusi, isih kalah pinter karo wong wedok. Lah iya to. Betul. Oh. Wis kulino, kulino. Mula-mula ta mula, yen tandang gawe kuwi ora nganggo akal nanging nganggo akal. Yo,
Pranyoto jeneng sira lantip Mustaka Weni. Jaluk jamus kalimo soto. Yen kena tak jaluk kanthi saronaris ulungno jamus kalimo soto. Sing dusta wae nganti menggeh-menggeh kok arep jaluk sak penake dhewe lho. Pancen jalukmu apa? Dipituturi, Pak. Dijalukke ben menggeh-menggeh apa piye? Ayo. Aku ya kulino ngono kuwi. Sembrono. Kae sapa to kok do celometan kuwi sapa? Abdi. Abdi Madukara. Ini ya kulino menggeh-menggeh kok. Mangsane piye? Jamus Kalimasada, Mustaka Weni. Jamus Kalimasada bisa bali yen to jeneng sira bisa ngasorake Mustaka Weni. Hah, kamu tantangi, Den. Ayo, oleh. Hati-hati ning peling mati kok kadon, Reng. Ayo peling wis. Sawang bae saka kadon. Anggre ndoro nganti menggah-menggah ya wis kena. Jos. Bisa ngerebut saka tangane Kyang Boto. Kok malah njak gojekan lho. Ayo. Katokno kadigdayanmu saka wene. Ya ngalah lho karo wong wadon kok ya ora ngalah to. Kono kuwi nganggo akal. Ya nganggo rasa. Dene yo rebutune iki. Aja ngono aku kan dadi malu lho. Aja kirangku moyo dhisik. Kowe bocah bagus. Mentang angkap senandangan jemparing Kyai Barunastra. Tumameng busana ical Kang Busana. Nglegna sanalika Mustaka Weni. Pripun, Den? Petro. Pripun? Kowe takai cuci bahan. Napa? Reksa jamus Kalimasada. Pusaka niki? Iya, iki aku tak titipke marang jeneng sira luwih dhisik. Saestu niki? Iya, mengko diaturke ya. Oh, nggih. Lagu takke. Ayo, seneng sira gelem nungkul apa ora? Mustaka Weni. Yen sira gelem nungkul, mengko tak usadani busanamu bali. Ya aku nglenggana luput kok satriya bagus. Yo, yen kowe wis nglenggana luput bakal tak usadani busanamu. Bali sandangane. Thank you.
iki sapa iki? Rame-rame. Rame rombongan kok ya rame. Kula nuwun Sang Prabu. Kula Bambang Priambodo wingking saking pertapan Dederpenyu Sang Prabu. Oh kowe to Priambodo ki? Nuwun nggih Sang Prabu. Lah kuwi sapa kuwi? Menika Mustaka Weni. Mustaka Weni sinuwun. Oh kowe to Mustaka Weni. Mekaten nggih. Sing jare dadi maling kuwi. Ananging sakmenika sampun nungkul dateng Priambodo Sang Prabu. Lho ngono to? Nuwun nggih. Maling jaman saiki iki beda banget yo. Maling klimis-klimis. Wis nungkul. Nggih. Lho kok iso? Awit kinarya raos kula ingkang sampun nggo kelahaken raosipun Mustaka Weni Sang Prabu. Oh, mbok maling atine genti ngono to? Nune nggih. Kyai Prabu. Nuwun kula katimbalan dawuh. Menika taksih badhe dipun dawakaken malih no mboten? Kula semarah wonten ngarsa paduka kok. Ya ini kok isih gayenge ra jamak ora. Kok ya akeh men to iki sing melu. Iki ya. Lho kaya ana rombongan nek sapa? Ya ini jik do peten rengan kuwi arep ngopo? Arep ngopo? Apa nek ya ini iki wayah perang kok sini? Perang kawit sore gobras gabrus ngono kuwi isih arep perang lho. Ora duwe kesel apa piye? Mumpung dicucuke. Aku sapa kowe? Sing ning mburimu. Meniko sing ayu. Meniko ayu nggih. Kek ning galak kaya jane ayu. Aja kandha kang kaya mangkono lho Sang Prabu. Kadangku kakang. Aja mencereng-mencereng aku wedi lho kakang. Wong lanang iki nek wis bengi iki ya sok terus mencereng-mencereng kok. Saku. Iki karepmu apa? Jare arep ngewangi masmu. Sabiantu kakang. Ngatane. Lah wong ya kepiye? Wong ya tandingane kaya ngono lho kakang. Lah, lak tenang to. Teh. Terus ndi? Mau wis tak andharake. Yen to Wanudya ketemu wong bagus dadine opo? Disauri ya, kantil. Kantil sini. Iki bacut. Kulo curiga. Atus pundi prai pripun? Bacut ora? Koko Prabu. Apa Arjuna? Kalilan semula atur Koko Prabu. Alah mbok iya kowe iki rada maju kene men ketok. Aku ki ngenteni tembungmu, Jeng. Prabu. Purwa Madewasana aku suninga babagan iki sayektine Bambang Priambodo kuwi pancen putraku pribadi lan si Mustaka Weni kadangmu luwih becik ayuh padha mangun kekadangan antaraning praja Himoimantaka kelawan praja Ngamarta murih padha santosa adeke Prabu. Dadi cethane iki antaraning Himoimantaka karo Ngamarta iki dina iki koalisi ngono lho. Apa to jan? Gayi timbang perang karo ini. Kepiye kakang? Apa? Ayu jare kowe. Bar iki njaluk foto. Wes
kolong cilik rasamu ento bakal sandingan karo piyang bodho. Wesak mestine wae Kakang malah keporo pangestumu kang dak jaluk Kakang. Iyo. Yen pancen kudrate wong lanang karo wong wadon iki kudu sesandingan. Kuwi jenenge kanugrahan. Ora kena dijaluk lan ora kena disingkiri. Mula aku minangka suluhe wong atuwa tak pengestoni kowe karo priambodo. Banget panarimaku lho Kakang. Jane yo piye? Ayo. Sampun cetha menika Kakang. Aduh. Dadi iki cetane ngono anu to. Bisa nampa to iki? Perkara gone mustaka weni terus nungkul rene iki. Ora sida palaran nggih, Nguk. Kadosipun mekaten Koko Prabu. Sumangga purnaning gati menika kula pasrahaken wonten ngarsa paduka Koko Prabu Sri Batara. Tetep nganggo wangsan iki. Lho niki. Ambok ya pisan-pisan iki kowe to, Di. Apa kudupun Kakang? Mangke kula kualat kalian paduka. Oh ngono. Ono ngedak o. Prabu Bumiloko nggih sinuwun nelakake panedha nrimo dene jeneng sira dina saiki wis ngrampungi mungkasi memungsuan kang den adani dening wong atuwamu duk rumuhun mula becik ayo padha nyawiji kanthi asesanti rukun gawe santoso cerah agawe bubrah. Mohon berkenan kepada GDLPU